Kaya godhong salam garing. Saiki cah cilik-cilik iki wis pinter jathil. Iki generasi
selanjutnya Mbak Ayah, terus Mbak Sopo kowe? Iki Mas sapa iki? Kang Ahmad. Lagi duwe antenai? Fitri Lemplit. Iki lho. Oh, kuwi Bu. Tante Kang. Uncle. Lah wong kuwi iki jenenge loro lho, Dik. Generasi selanjutnya sing nerusne iki. Lah iya. Namanya siapa? Kanza. Ini namanya siapa? Hah? Anak kok. Lah iki terus urung edrek lemes. Namanya siapa? Adone Dek Cayu. Hah? Viola. Rumahnya mana? Banjangan. Kamu kelas berapa? Rumahnya mana? Mas Yusika karo Mas Yusuf ganteng di. Iya, pintar. Iki pintar. Ya apa sih we? Kok tak main 5.000 lek, Dok. Ala wi ben tuwek kok iku. Mas Yusuf kali Mas Yusika ganteng sinten? Ganteng sinten? Ora enek sing ganteng, pintar. Matur suwun. Sampean jujur. Matur suwun Dik ya. Dik sapa iki mau? Tekoni kuwi tekon ono sik. Dik sapa mau? Kanza. Awakmu roh jenenge Pak Lurah Banjangan apa ora? Aku padha yo ora ngerti. Awakmu ngerti jenenge Mbah Wo Bancangan? Ora roh. Ngerti yo to kan sampean. Ora roh. Dek Kanza. Wis tau disangoni Mbah Lurah Bancangan? Aku ya derek. Sampun pernah disangoni Mbah Wo? Dereng. Waduh aku yang ngenteni. Kowe iki aja ngono. Mbah Wo sing nyiapne kan mambengi mumet to. Ngene iki gawe senenge wong-wong. Lah iya tadi pinter. Diantokne, Hah? Dikapane? Diantokne. Oh, diantokne. Makasih Dik Kanza. Nggih. Mamane ndi mamane? Oh, lah iki mamane mbae melu. Jangan mbae biyen jadilan. Mosok bae. Iya mbae gede jadilan biyen. Kok apal? Lho, kowe sapa sing ora kenal mbae iki jadilan kondang lho. Sapa? Mbah sinten, Pak? Bu sinten? Ya Tommy. Mbak anu Uti namine sinten Uti? Ya Tommy. Uti namine. Lali. Putune lali yo. Wonge putine omong kok. Uti ku jenenge Partin. Ngeten Mas Yosika. Ya. Iki mergi wedalipun dibagi. Heeh. Rencang-rencang pembarong sampun siap. Iya, heeh. Iki nggih ngapunten Bapak Ibu, niku Oke. wedalipun dibagi karena tadi memang hujan, jadi Iya. kita awit iki rada molor. Oke, siap. Kagem para pembarong monggo diangkat dadakipun. Oke. Yo, lunas.